Pertanyaan yang ingin saya lontarkan kepada Bapak Ibu sekalian, wonten Karangasem mriki nggih wonten sepasaran telonan tingkeban? Kathah. Kula wau, Bapak Ibu sekalian, ngapunten nggih. Medal saking gerbang mriku munyer ngaten kalian ustadipun, kula mboten nemokaken napa niku griyanipun tiyang Hindu niku. Halo. Lah sing pundi tiyang Hindu enten mriki? Mboten wonten. Lah sing ngamalne telonan sepasaran tingkeban tiyang agaminipun apa? Astagfirullahaladzim. Banter pisan muni. Setunggal pertanyaan kula lontaraken dhateng panjenengan Bapak Ibu sekalian. Hidayah niku kan datang tiba-tiba tuh. Hidayah itu tidak perlu waktu yang lama. Dan jenengan iki mengke saged ndamel kecerdasan jenengan benturkan kepada Al-Qur'an dan As-Sunnah, mungkin jenengan damel ngaten, insyaallah jenengan mendapatkan hidayah. Jenengan pun nemokaken dasar dan dalilnya sepasaran telonan tingkepan piton-piton. Ayo, pun nemokaken dasaripun. Dereng. Jujur tiyang Karangasem jane. Niki lho Pak Kapolsek, luar biasa warga panjenengan jujur. Terus jenengan nglampahi sepasaran telonan tingkepan niku tujuan panjenengan apa? Melu mbahe. Mbah sinten naminipun? Mbah Buyut. Terus Mbah Paijo. Wonten Mbah Surat wonten mriki napa mboten niki? Wonten Al-Qur'an, wonten surat Al-Baqarah ayat ingkang 170. Allah Subhanahu wa taala paring dawuh, wa idza qila lahum ittabi'u ma anzalallah qalu bal nattabi'u ma alfaina alaihi aba'ana aw kana aba'um la yaqiluna syai'an wa la yahtadun. Juga di dalam surat Al-Maidah ayat yang ke-104. Dan apabila dikatakan kepada mereka, ikutilah yang diturunkan oleh Allah, maka mereka menjawab, tidak, kami hanya mengikuti mbah-mbah kami, kami hanya mengikuti nenek-nenek moyang kami. Aw kana aba'um la yaqiluna syai'an wa la yahtadun, walaupun orang tuamu, nenek moyangmu itu tidak mengetahui dan tidak mendapatkan petunjuk. Halo. Di dalam acara sepasaran telonan tingkepan piton-piton penanaman hari-hari, kula namung cerita mawon nggih. Jenengan ndak usah ketika saya memberikan kesaksian jenengan damel emosi, mboten. Ngaji niku emosi mboten pareng, Pak. Ngaji kok emosi. Tapi kita pergunakan hati, mata hati kita ini untuk menerima sebuah kebenaran, bahwa kebenaran itu mutlak dari Allah, kebenaran itu hanya dari Al-Quran dan sabda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Sepasaran telonan tingkepan di dalam ajaran agama Hindu itu yang paling disakralkan diantaranya ini adalah waktu tingkepan. Tingkepan itu orang yang lagi hamil di usia yang ke-7 bulan. Wonten mriki 7 bulan ngaten. Astagfirullahaladzim. Biasanya Bapak Ibu sekalian di acara tingkepan ini di dalam ajaran agama Hindu biasanya dibacakan doa-doa, terutama dari kitab Yajurveda, dari kitab Manawa Dharma Sastra Weda Semerti. Tujuannya apa? Kalau dibacakan doa-doa dari kitab Weda, kelak kalau anak itu lahir diberikan keselamatan, anaknya lahir nanti tampan kayak Dewa Brahma. Kalau nanti dibacakan ayat-ayat dari kitab Weda supaya nanti lahir selamat, juga kalau diberi karuniai perempuan maka lahir cantik kayak Ibu Saraswati. Itu tujuannya. Namun setelah saya muslim, Bapak Ibu sekalian, saya juga sering menemukan Acara-acara ritual tingkepan di kalangan muslimin juga dibacakan doa-doa, dibacakan ayat-ayat dari Al-Quran. Di antaranya dibacakan surat Yusuf supaya nanti lahir tampan seperti Nabi Yusuf. Dibacakan surat Maryam supaya nanti lahir cantik kayak Ibu Maryam. Tidak dibacakan surat Al-Baqarah supaya lahir tidak seperti sapi. Wonten mriki nggih dibacakne ngoten nggih wonten. Wonten. Dasar dari garba bedana atau dasar dalil dari apa? Tolonan tingkepan bisa Bapak Ibu sekalian, kalau tadi kan Bapak Ibu tidak menemukan jawabannya dari Al-Quran dan As-Sunnah kan. Ini saya tunjukkan, kalau Anda ingin mencari, Anda buka di dalam kitab Samaweda Sloka nomor 7 halaman 35. Di sini disebutkan Aranyur Nihito Jataweda Grabian Iwet Subrato Garbinibi Diwe Diwa Inayo Jabadatir Wimandir Manucayebi Ragnih, yang artinya di antara dua tempat nyala terdapat jataweda laksana benih suci terpelihara dengan baik pada wanita yang mengandung. Agni dari hari ke hari harus dipelihara oleh manusia yang memelihara dengan membuat persembahan telonan, sepasaran, tingkepan, selapanan, karo tengah tahunan kepada Tuhannya. Ini dasar dan dalilnya. Telonan dan tingkepan yang sering kita jumpai di tengah masyarakat adalah termasuk tradisi agama Hindu, Bapak Ibu sekalian. Upacara ini dilakukan dalam rangka memohon keselamatan anak yang ada di dalam rahim atau dalam kandungan. Anda bisa lihat lagi di dalam kitab Upadesa halaman 46. Apa aturan-aturan di dalam ajaran agama Hindu? Kalau cerita Hindu jenengan mboten usah tersinggung, tapi lek jenengan tersinggung anjane anjenengan niku agamanipun Hindu. Yang pertama adalah pengabean. Apa pengabean? Yaitu upacara pemanggilan Atman. Yang kedua sambutan upacara, yaitu sambutan peneguhan Atman. Yang kedua jangganan atau suguhan terhadap sedulur papat, yaitu Kakang Kawah Adi Ari-Ari, Kakang Kawah Adi Wuragil. Dan disyaratkan bagi orang yang beragama Hindu ketika menjenguk si jabang bayi itu tidak boleh langsung menuju bayinya, tapi harus menuju dapur. Jadi kakinya itu dimasukkan dulu ke dapur yang kanan, terus habis kanan yang kiri, sehabis yang kakinya tangannya itu. Tangan kanan terus tangan kiri. Wonten mriki nggih wonten ngoten niku. Kathah. Kok padha to? Sak menika Bapak Ibu sekalian, naminipun napa niku? Tungku alat memasak niku pun mboten wonten, nyaris pun mboten wonten, wontenipun LPG. Mbok sekali-kali dipun coba ngoten lho. Sukune kali astane dilebetne teng LPG. Niki Bapak Ibu sekalian sebagai bukti ritual di dalam ajaran agama Hindu dalam penyambutan lahirnya si jabang bayi atau yang sering disebut atonan tedak sinten, yaitu acara-acara penyambutan si jabang bayi. Biasanya beberapa makanan, begitu juga ada tumpeng. Niki kinten-kinten eco napa mboten Bapak Ibu? Upami temenan niki kinten-kinten eco napa mboten? Eco. Ini Bapak Ibu sekalian acara pemandian si jabang bayi. Sedangkan upacara terhadap ari-ari, sasampunipun bayi ini sampun Bapak Ibu sekalian, upacara terhadap ari-ari, setelah ari-ari terlepas dari si jabang bayi, lalu dibersihkan dengan air, lalu dimasukkan ke dalam tempurung atau dalam kelapa atau dalam kendil. Itu aturan agama Hindu. Setelah itu dimasukkan beberapa wanginan untuk sedulur papat lima pancer tadi, kemudian ditutup rapat-rapat, dan setelah ditutup rapat-rapat ditanam di depan pintu. Kalau laki-laki itu di kanan pintu, kalau perempuan itu di kiri pintu. Wonten mriki nggih dipun tanam ngajeng griya ngoten. Lek ne putri ditanam kiri pintu, lek ne kanan nggih ditanam kanan pintu ngoten. Jenengan asal ilmu keng pundi lho, Pak? Kengene mbae malih. Mbae Islam napa Hindu kira-kira? Islam. Lho, kok mbae panggah to? Jenengan mboten bikak wonten Al-Qur'ane? Wah, lah niki keliru jenengan. Al-Quran itu adalah dustur. Al-Quran itu adalah undang-undang. Undang-undang untuk manusia yang hidup di dunia dan bisa dibuktikan sampai di akhirat sana. Undang-undang. Lah, wong Islam saat ini melupakan undang-undang itu. Senengane lho, dawuhe Pak Yai jarene ngono lho, lah piye meneh? Mbahe jare ya ngono kok. Dan juga, Bapak Ibu sekalian, bagi orang yang beragama Hindu, niki Hindu lho nggih. Lah, nek ibuke nembe maringi anu, maringi mimik ngoten nika, bekas air susunya juga disiramkan di atas ari-arinya. Begitu juga sehabis memandikan, biasanya air untuk memandikan itu juga disiramkan di atas ari-arinya. Begitu juga bagi orang yang beragama Hindu, karena ari-ari itu tempat bersemayamnya sedulur papat lima pancer, maka ari-ari itu bagi orang yang beragama Hindu pada saat malam hari diberi lampu. Wonten mriki nggih dipun paringi lampu. Lho, kok padha malih to, Pak? Niki penanaman ari-ari lek wonten Bali, Bapak Ibu sekalian, dipun paringi lampu. Dan niki beberapa persyaratan dalam ritual itu. Ini kalau penanaman ari-ari memakai kendil kalau di Jawa. Nah, ini jadi kalau di kampung-kampung, Bapak Ibu sekalian, kalau di kampung-kampung itu diberi lampu-lampu lentera itu. Tapi di kota tidak ada lampu lentera malahan. Karena apa? Minyak tanah sudah sulit, tidak diberi lampu lentera, tapi diberi lampu listrik. Luwih canggih iku. Lah, kok padha to, Pak? Wonten mriki iki dipun paringi lampu listrik. Astagfirullahaladzim. Pak, Bu, kula nderek tanglet. Jenengan niku Islame pun suwe, nggih napa mboten? Lek Islam niku wis suwe, semakin suwe niku Islam dhewe niku semakin takwa, terus kula panjenengan semakin pinter. Nggih napa mboten? Ora semakin suwe tambah dedel. Ngertos jenengan dedel? Kula mboten dedel-dedel jenengan lho nggih. Apa tujuan Anda, Bapak Ibu sekalian, ketika anak Anda lahir terus di situ ada ari-ari, jenengan kasih lampu, tujuan jenengan apa? Tujuannya apa? Ustadku kekel-kekel gak iso ngomong, malah kudu guyu tok. Apa tujuan panjenengan? Jenengan kan mengikuti mbah-mbahe, ya sudah, niku tujuan apa? Karena jenengan ikut mbah-mbahe. Wis mun kula tampi. Terus tujuan jenengan ki ambak kok jenengan kasih lampu, tujuan jenengan apa? Padang. Yang harus terang itu ruangan bayi, ruangan tamu, atau ruangan ari-ari? Ayo. Sing seharusnya terang itu rumah kita, kamarnya bayi, atau tempatnya ari-ari? Masuk semuanya. Salah sitok, Pak, saman pele. Nah, kalau Hindu bagaimana, Pak? Jadi, Bapak Ibu sekalian, Hindu meyakini bahwa ari-ari tadi sudah saya sampaikan, ada sedulur papat lima pancer. Dari para dewa yang turun dari alam nirwana itu, ketika dia turun ke alam dunia, dia tidak langsung menemui bayinya, tapi dia langsung menemui ari-arinya. Karena ari-ari itu ada hubungan dengan si jabang bayi. Karena para dewa itu turunnya itu malam hari, Bapak Ibu sekalian, malam hari kan gelap toh, Pak. Timbangane napa niku goleki ari-ari angel, enten mriku niku dipun paringi lampu. Mergane dewane gak nggawa senter ngono lho, Pak, ngerti ya sampean niku. Coba, Pak, jenengan jawab jujur. Kira-kira sing kula aturne jenengan niki, pomo jenengan pikir kalian ati kalian pikir jenengan, masuk akal napa mboten? Masuk akal napa mboten? Tidak masuk akal. Tapi tidak masuk akal lagi umat Islam tidak tahu terus meniru-niru, itu tidak masuk akal lagi. Wis ora roh dalile. Melok mbah-mbahe, wis mbahe yo gak eruh, gak tau ngaji pisan, melok-melok wis gak masuk akal meneh niku.